sampean jenenge sapa? Ganti jeneng. Oh, ganti jeneng. Ora mungkin. Mesti enak jenenge to. Jenenge sapa sampean? Nyai sapa? Sampean wedok apa lanang no? Aku gak tau. Lho sampean wedok Lanang wedok. Gak tau. Oh, enggak ngerti. Ora ndek apa-apa berarti? Aku lanang. Lanang berarti duwe. Duwe apa? Duwe lanang. Ora. Duwe sungu. Ora duwe aku. Dos kan lanang duwe sungu tangerane. Sampean tekan dino iki? Aku gak yo. Hah? Gak yo. Gak ya? Aku gak yo. Oh, sampean nekono karo sapa? Akeh tunggale. Lemah keluang. Padha karo sampean ngene wujude. Yo. Lah sampean ki wujude apa jane ula? Gak yo. Lah gak iya. Gak yo. Lha Gak yo iki to. iki apa? Karo awake dhewe kok gak ngerti. Iki aku di Oh, sampean anu, Bal saya bekel. please. Saya please. Keran. Ini. Ular, tengung. Gak yo apa aku melot ki payeng. Ular. Ular. Celer. Lah, sampean ki jenis siluman apa? Piye? Cacing. Lah sampean apa? Wujude. Tuyul. Iya. Gak yo. Tak kei jeneng gelem sampean? Yo. Tak Sarti kei. jenengku Sarti. Sarti sapa Iya. Sarti? Allah, jenenge Sarti. Yo. Lah mbok ngomong kaet mau. Lagi iling aku. Lagi ile. Jenenge dhewe kok lali keplak dese. Pan. Anu apa jenenge? Sampean tunggale akeh? Sampean akeh tunggale? Akeh. Wujude apa ta jane sampean iki? Ngomong sing penak ngono lho, seduluran sing penak. Genduk. Gak ro? Walah. Iki siluman apa, Wong? Siluman iki. To anu, bangsa kewan wedhus. Ora. Jaran. Sentusip. Oh, wis ambek cip. Umure sampean piro? Aku cilik ya air aku. Oh, ijek yael. Lagi air. Oh, lagi lahir. Lah wong tuamu nanti? Gak yo. Dulure sampean akeh? ya. Dulure akeh? Aku digubak ya aku. Enggak diguat, ditinggal golek mam. Well. Aku ganteng aku. Sampean mau apa? Aku bopo. Lah sampean mau apa? Suket. Saripatine kotoran. Iki lho suket enak. Mau aku pangan cuket ki yo gak. Iki lho. Soale koyo Buah-buahan panganan sampean ya. Panganan sampean buah-buahan. Kuyu sing ijo ya. Lah apa? mangan bopo, gak temangan aku. Kok gak tau mangan? Kuat. Aku ngombe aku. Ngopi, Ngombe. ngombe. Ngombe cucu. Susune wong kok susune sapi. Ya Allah. Susune. Lah sak iku ya jenenge wong tuwa lho. Buem iki rupa apa? Kuntilanak. Buem gendruwo wedok. Susune gede. Aku oleh takok. Apa? Kaya gendruwo ngono ki ya nganggo kotang sing wedok. Gak nganggo to. Kewer-kewer ngono. Kewen ngono. Nek guyu yo. Walah. Kayo api ya. Api. Metu gudi. Lah sampean nek lanang ngene iki. Ya udah ngene iki. Gak aku ngambinan ki ngamuk aku. Aku dhewe nek kambi. Nek gawe klambi saka apa? Cowok godhong. Bisa gawe dhewe berarti. Tak suweki. Ya tak suweki. Tak suweki Jerman om ya. Iki gawe aja. Tak suweki Jerman om. Ora guyon. Pinto we. Ora guyon. Oh ya. Tapi jenenge kok Sarti. Sarti jenengku? Lah lanang kok Sarti lho. Lanang ki lho. Ya, karo Sing jenenge sapa no kuwi? seneng buke paling kok. Tenane lho. Gak yo. Apa diganti ae jenenge? Sopo? Elek wi. Trimo. Oh, Trimo mundur. Lasto. elek wedok wi ngam. Lasto kok wedok, Lasto lanang to. Wedok wi. Ya tak golek jeneng sing apik. Pangat. Pangat. Elek wi. Roger. Jenenge sing apik iki anu. Aluka sapa? Rider. Sun. Sadus. Alukan. Jagat Wijaya gelem ora? Dawa men to koyo. Lho. Lah sampe dikeki jeneng lu kita emoh Jagat. Cilik ngono koyo aku cilik ngono. Ki. Tol. Elek aja. Nek wedok kecil. Tapi apa to
tali kok. Nek wedok tilik lanang tol. Gak iso, gak iso. Til tol. Lah ya piye? Tak celuk tol ngono ya. Wes to. Penandi tol. Ya ya aku celuk tol lah ya. Lucu jeneng kuwi lucu. Tol lah ya. Ya, tol. Panggonan sandi tol. Aku di rumah kok. Lho, bukan mau main di. Aku dolenan terus ki. Mider terus berarti sampean. Berarti apa lahir berocol ya langsung Melayu. Tapi jane sampean iso lungguh iso mlaku. Rasa ngene terus ki. Ijek cilik apa terus? ya kok lha nek dolan piye? Ini toh. Kusur. Kusur ngono. Oh, iya tol bangetan kowe. Kok tol nanya laku kok. Lah jere mengko. Lucu tol iku. Tapi api ya. Lucu. Seneng ta? Nah iya, lucu deh. Tol. Iya, aja ngono to. Sesuk kanca-kancanem dari ya, jenengku tol. Jenengku ya. Lah iya. Heeh, ya. Tol pentol. Apa ngomong apa maneh coba? Sampean pengen ngomong apa maneh? Gak ngomong apa-apa. Gak. Lah sampean ki mau dicelok apa mlebu dhewe? Ndek Moro-moro sombong kesedot. iki lho. Kesedot. Aku Digeret. mau. Ayo. Kulane memang colot kuwi koyo apa wi mang. Bapak, betindang ya. Heeh. Ada tol bangetan kowe. Ayo. Ya tapi tali. Mlebu teko bolongan sebelah ndi? Sing, Mbah, Enek bolongane to ono kanggo mlebu? apa nih? Ya awake iki. Mang mlebu nek bolongane tra. Gak roh. Duh, nek keseret terus dilebokno ndi nek diseret ndi mang? Langsung dilebok langsung. Ayo, Iya. Bolongane kan akeh nek songo. Sing diliwati iki bolongan sing ndi? songo apa itu ya Allah. Lho kok kok ngerti ya apa bareng? Yo. Kowe Islam. Oh. Jajal salam piye? Assalamualaikum. Wah, Suaramu kok elek ngono. Tol. Tapi ya suaraku mang. Kok yang ngene ya? Ibune sampean ya Islam? Kok ya? Gak ngerti. Oh. Gak iya. Kok ya aku? Bayah berarti. Oh alah. Sing ulang Islam sapa? Aku wis balik ya, aku ketelak aku. Ya weh. Ambeni ya. Dembene gelem? Ma, aku pengen susu kok. Ya yo susu iki. Susu, enek susu. Susu sayang, susu bedaya. Ngerti ngono bareng. Iya toh, aku nengker nenek anu mlebu mah kok. Ya TV. Oh, dadi Berarti bareng. waduh. Susu saya, susu pincempek wi, pincempek apa wi. Cempete apa? Person plek. Aku sing di TV lo gak ngerti nek ane susu frozen flag iku. Pincempek wi kok aku Ya aku lebih reng. Tau ngombe susu bendera iku. tahu toh nek tuku nek dino wi. Walah, ya tuku nang toko gak nyedot dhewe to cukup saripatine tok. Sapi. Ngemik sapi gelem. Wah, gak enak wi enak. Tahu, Dene tahu ya. Dene ngemik uang tahu to kan? gak tahu aku. Gak tahu ya. Mlebu e. Bu sapa? Bu. Bu, nek. Ganti-ganti susune ya. Ya wis no nek metu ndang metu. Ya, aku agak sama tuh. Ora sama tuh dhewe. Kayak aku cek cilik ngono. Nek ngetop piye carane? Ya di sebul. Kok aku telat kok. Iya. Ya wis, Kang, sepul Kang, selatnya. Sebul ya. Ya. Kang. Ya. Aku sama tuh ya di. Ya betul. Ayo metu ya. Kayak ikat. Ayo digiring, Menang. ayo digiring. Piye nek gireng. Wes ta menang. Menang. Ya. Susu saya, susu pinter pek. Orang sama tuh aku kok. Lah piye? Ya di ya. Mepo pepenan. Ayo metu. Tapi piye ngopo tuh? Cepet. Oh, sama tuh atuh. Lho, ayo metu lho, jare pengen metu. Aku mau dhewe sik ya. Ayo nang metu sik, nang ngono metu dhewe kok. Jadi maya tuh. Lah terus piye? Ayo nang metu dhewe lek ngono ditokno malah mo. Piye nek metu? Lah ya metu dhewe jare metu dhewe ditok ra gelem. Ayo nang metu dhewe. Dia pahit-pahit ya opo? Lah ya metu. Metu dhewe ditokno. Ya kita metu dhewe. Ya metu dhewe. Sik aku rarai jumbo. Pare juga. Yo. Sikile iki Belum masuk, ayo. Iki dibegar sik, sikile iki. Iki dibegar sik. Lungguh. Enak suket tak setok. Alah. Aja digap. Nah, penak ra. Piye tanganku ki? Tangane Ya karek kowe. Sret ngene. Aduh. Wes.
Du sapi dhewe. Wis sapi dhewe. Ayo. Total. Total, total. Total. Cepet. Pes. Ya Allah, ndok kok. Cucu saya.